Emoh. Kudu gelem. Mergane Petruk ana perkara, ewang ana. Oh. Terus kowe dadi Petruk engko gara-gara karo Gareng karo Bagong. Waduh. Bahane dagelan aku ora duwe. Wis to kowe anggere muni ya ya ngono wae wis kepenak wis apik nek kon nembang rasa nembang men sik nembang men Gareng karo Bagong. Waduh. Nggih mboten napa-napa mesake kula. Aku yo napa to Petruk? Wah pokoke masalah rumit niki. Niki nek mboten rampung niki mlaine teng Polda niki kula. Ngopo? Ngrampunge masalah. Oh ya wis nek ngono aku manut hak terus le dandan. Ora san dadak dandan kowe tak cipta wae Kakang Antasena. Ya. Tak cipta sawise iki engko terus mlaku wae ngener ning ora Ramba. Saiki Samba wae. Wis Kakang Antasena. Ambiyen jenenge ora Ciyut saiki barengan wis Ramba. Iya. Ya wis aku manut. Wis menengo tak cipta ya. Ya. Marem-marem ngadiku nek rujak jeruk ki nek rak sing bawa bungkek ora apik. Sinden. Bungkek ki gambang. Wah, tak pacol modar kowe. Cakok. Oh iya, lah kowe ora omong nek sinden kok Kang Gareng. Ah iya, sinden. Pilih sapa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Tatin Lestari Andayani saka Gimbongan Kulon Progo. Waduh, komplit le omong. Bawa rujak jeruk. Heeh. Mengko dijogeti lho. Oh iya. Direoke ya. Kampleng apa? Rujak jeruk kok direoke ora. Rujak jeruk ya rujak jeruk ngau gamelan ngau kendang sing apik kok reokan. Reokan ki dangdut mau. Rujak jeruk ki rak yo dangdut. Kuwi rak sing nyanyi Roma Irama to udu. Wah, cah Petruk ora. Yo, monggo. Bopo panjenengan Sida Bopo Wirura kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pratenta wisanggeni maya Wisnu pratenta Rantawati eneng apa? Lengkung eneng apa lah kok dadi bengok-bengok padha nangis guguk ngrungkepi karo Petruk. Lah lho kok Petruk kan dikrungupi jare kuwi ning apa? Raden Wisanggeni. Iya. Aku ingkang prapta ning mapan kene, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Rantawati. Kula wonten dawuh Raden. Eneng apa? Kula aturi Mas paosaken. Bilih semah kula ki ora Petruk sampun seda. Lho. Petruk mati? Inggih kasinggihan mekaten. Lah dalah. Lah kena ngapa Petruk kok mati? Kula piyambak mboten ngertos kala wau lelenggan wonten mriki. Nanging dumadakan Lurah Petruk dawah lajeng mboten wonten. Waduh. Wah, lah kepiye nek nganti Petruk mati iki mengko apa ana Gareng karo Bagong apa dene Semar wis dikabari? Inggih dereng. Wah, jan mbok titiken mek-mek awake yen isih anget tegese isih ana nyawane. Nanging yen wis anyep tegese wis ora ana nyawane. Sampun anyep sedaya Raden. Kula sumanggaaken kula kedah kados pundi Raden Wisanggeni. Walah dalah Petruk kok le cupet men umurmu. Durung nganti tutuk nggonmu ngomong karo anakmu, nggonmu nresnani karo bojomu, lah kok kowe tekaning pati ya to? Yen pancen kowe wis tekaning mati tak dongake muga-muga entuk dalan padhang manjing kasuwargan jati. Wis, Rantawati. Sing wis ya wis, ora usah dadak mbok geduni.
Petruk mati ya wis mengko meng kari matur karo Semar apa dene keluargane kabeh. Inggih. Nanging lajeng kula kados pundi? Lah iki sing dadi perkara ning kene iki. Kowe dadi randha, mongko anakmu siji. Inggih. Petruk ora ninggal apa-apa, omahe ya wis ming kaya ngene, iki 3 sasine ambruk omahe. Inggih. Sing tak pikir ora kok patine Petruk, ning kowe kuwi lho Rantawati. Sing tak pikir kowe kuwi isih enom, isih ayu. Mongko kowe duwe anak siji terus sing arep menehi pangan anakmu sapa coba? Mila menika lajeng kula menika susah. Mongko langkung kedah mlebet wonten pasinaon ingkang inggil. Lho la iya. Sing arep ragat sapa? Nek tegale Petruk sawahe Petruk tok dol nggo ragat anakmu suwe-suwe entek. Inggih. Nek wis entek terus kowe bingung arep golek ragat menyang endi? Inggih Raden. Saiki ngene. Niki ming upama lho. Inggih. Gandeng aku ku ya urung duwe bojo. Mongko kowe kuwi randha anak siji. Saiki ngene, upama anakmu tak ragati piye? Waduh, matur nuwun sanget Raden, panjenengan kersa ngragati anak kula. Iya, ning ora anakmu tok. Lajeng, lho, tegese nek anakmu tak ragati rak kowe melu aku to? Oh, kula. Iya. Kowe melu aku ning Drepsila Geni, anakmu ya manggon ning Drepsila Geni. Petruk iki diobong sak omahe. Ngaten. Wis ora usah dadak kowe rumangsa kelangan, wong omahe ya elek ngene kok. Inggih. Tegale ya ming ciyut, sawahe ya ming ciyut, mongko sawahe Petruk iki ditanduri apa-apa ora ratukul to. Mboten. Lah ya wis tinggal wae iki engko diobong sak omahe. Terus kowe melu aku, mengko tekan Drepsila Geni aku tak matur Eyang Pulun Bathara Brama, Ibu Dresnala, aku tresna karo Rantawati, kowe tak pek bojo, lengkung tak pek anak kaya dene anakku dhewe. Ngono ya? Estu napa? Tenan. Menawi estu kula nderek lengkung kula wonten dawuh, kowe rak iya gelem to? Sinten ingkang boten purun gadhahi tiyang sepuh cakrak tur dasare bagus. Wong kula menika estunipun duwe wong tuwa kaya Rama Petruk menika isin. Anake bagus kok bapakne ting celkuwik ora karo-karuan. Kula nderek Ibu. Kowe gelem? Inggih kula nderek. Nek kowe gelem Raden lajengipun anggenipun badhe mboyong dhateng kula. Benjang menapa? Wah, jan wis tumbuh entuk tutup. Monggo nggonku ngiri-iri kowe iki jane wis suwe lho Rantawati. Menapa inggih sampun dangu wis. Ya mung mergo kowe iki jodhone Petruk mula aku moh ganggu karo kowe ning gandeng kowe nampa katresnanku ya wis piye meneh. Wis ora masalah. Oh inggih. Nah ngaten lajeng mriki menika griyanipun dimbruke diobong sareng kaliyan awake Petruk. Terus mengko manggon ning omahku. Nah ngaten sandangan kula badhe kula lebetaken wonten ning koper rumiyin. Ya ya. Pindah dhateng Drepsila Geni. Ya wis ayo tak anteni ndang mangkat to. Mangkat dina iki lengkung ra ya wis setuju dadi anakku to. Inggih. Jalanipun kula menika sak mangke menawi kula menika ngerti aku saiki. Paham aku saiki. Wis. Oh lah ayune ayu ming lamisan. Kono nang Drepsila Geni kono. Kono dileboke koper. Wong mati kok tangi. Tangi wae arep kelangan bojo e. Kon ra tangi iki ya ngono. Jare bapakne ting celkuwik. Gene ya ora betah mati. Ayo ora betah kok ya. Lho. Iki ana demit ngendi sing angsul Petruk? Ah demit-demit. Wow. Iki Petruk. Lho jare mati. Wis dices. Oh ya wis. Wis urip meneh wis nggo SMS ya padake ora. Wah edan kita kira mati tenan. Pripun? Ajeng do ngepek bojo kula? Ora. Gene karo wong mati wedi kelangan bojo iki lagi ngerti iki aku wah Jantara Wisangan niku pancen terampil. Ora ngopo kowe dadak mati barang ngopo? Kula niku wedi Den. Lho, wedi ngopo?
Wedi kula niku ngimpi nek dadi manten. Mongko omah niki wuh gedhen. Jarine piyai sepuh nek wong ngimpi dadi manten wuh gedhen niku biasane cepak bilaine. Lah mula terus kula etok-etok mati nek enten piyai teka niku sing ngarah pati kula jebul sing rawuh sampeyan. Cetha ketok sampeyan niku ketoke bendara ning jane mungsuh. Sampeyan ngomong dhewe nek ngiri-iri bojo kula wis suwe nggih to. Sampeyan arep nyantet kula, heeh. Arep ngleboni piring weteng kula, iya. Lha nek pancen kaya ngono, padha lanange, Mas. Tak tekati wae. Prantawati, minggir. Inggih, ngestaken dawuh. Kula nyuwun pangapunten, Raden. Iya wis ora dadi ngopo. Le nyawang ki rasa suwe-suwe. Inggih. Iki pancen gregetke kok suwe-suwe iki. Ayo tok bandingi karo Wisanggeni, aku karo Wisanggeni iki ya kalah bagus ning nek tekone kaya ngene iki aku ora seneng. Nek tekon sampean kaya ngoten niku. Lah kok jebul sing tak arani tangga teparo ning jebul sing ngangkah patine Petruk jebul bendaraku dhewe. Rawe lantas malang-malang tak putung. Kok sik to? Kowe nesu arep ngopo? Kowe mungsuh Wisanggeni malang-malang kaya ngono kuwi nek mungsuh aku tak sepatani modar-modar tenan. Oh, lho, tenan. Ya ora ya mimbangane ketok ning ngarepe anak bojo ketok nek kula mbelani ngono lho. Tengok sing apik. Nggih. Lah iki pun tengok. Linggo ngisor kowe iki batur. Oh nggih. Kowe arep tak kandhani Petruk pancen ana sing ngarah patimu. Lho. Wonten. Ana. Sapa? Anu sinten? Kowe tak kandhani ya. Sing ngarah patimu kuwi para Sata Kurawa, mongko gondelane abot. Lho, gondelane abot sinten? Sing arep tekan kene kuwi Bapa Kyai Njodipati, ya kuwi Bapa Werkudara. Dikongkon Kurawa kon mateni karo kowe, kowe arep dadekke tumbal. Wis ngono wae ya, aku tak bali. Sik. Tenane niku. Lho, tenan. Weh lah, Ndara Werkudara ajeng mateni kula. Iya, Petruk. Dasare nek tak critake ora rampung, butuhe kowe nang kene golek slamet. Ngono wae. Wis aku tak bali. Sik to Den ampun wonten niku to. Teng mriki riyin, engko ndak terani aku ngiri-iri bojomu. Diriri ya kena wis. Wis sing penting kula niku diwangi. Iya, wis ora nesu-nesu ngono kuwi to. Wah, kula dratapan tenane. Nek Ndara Werkudara tekan kene tenan terus mateni Petruk tenan, Petruk niku iso apa? Timun mungsuh duren. Gajah mungsuh semut. Kowe iki ngopo muni-muni iki ngopo? Nggih wonten niku. Terus piye? Kula diwangi. Nek kula ora diwangi kula modar tenan. Kowe rak ndek pusaka petel to, Petruk? Gadah. Gorene. Ajenge napa? Metel dasmu kuwi. Ah. Gorene to? Oh nggih, saniki. Iya, nggih. Ajenge napa? Niki mung petel siji niki lho pusaka kula. Iya ya ora tak kapak-kapake mengko bali nang kowe. Nggih. Petel iki arep tak gawe. Arep digawe linggis. Ora. Pun kajenge petel mawon. Menenga to? Kowe iki cerewet ning goblok. Nggih pun. Tak suwun ngersane Gusti muga-muga petel iki bisa nyelametke nyawamu. Carane menenga wae. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu eling-eling satria ndugal kewarisan den mong dening Sang Hyang Bathara menang sak ciptane dadi sak sedyane ana pusakane Lora Petruk kantong boleng kang wujud petel den cipta dening Bambang Wisanggeni cal wujuding petel tan prabeda kaya Lora Petruk kantong bolong.
Wait. Ini masalah iki. Masalah iki. Ti. Wontowati. Wonten dawuh. Aku sing asli lho, aja kleru. Kowe kudune iso mbedakake, nadyan ming ngrasake ning iso mbedakake. Inggih. Anggere tok eling-eling karo ketap-ketip wae. Oh, udu ngono ya. Aja nganti kleru lho, aja nganti kleru. Inggih ngestaken dawuh. Ki maksude pripun iki? Petro, Nun, kowe ora salah arep dikrenah patimu, nggih. Munggah ning kayangan. Oh, kula. Iya. Gugato karo dewa. Ing atase kowe kuwi ora tau tumindak salah, ora tau tumindak kepiye-kepiye. Ning kok ana wong kang sing ngancam karo patimu. Nggih. Munggah ning kayangan. Lah terus niki iki Petro kedadian saka Pethel meneng kene. Mengko nek Bapak Werkudara tekan kene sing dipateni men iki. Oh, Modyar kowe. Dadi Petro delete Modyar. Niki somong mboten? Iso. Dangunen Petro. Kula wonten dawuh. Kowe lah persis e. Aja nganti kleru lho ya, Nek. Mboten kowe kana mlebu ning kamar wae kana sing sentong kana. Nggih ngestaken dawuh lah bagus kuwi ndasmu kuwi. Wong wedok ora tatanan ora. Banding-bandingke sing lanang ora. Wis ngono wae Petro kosek. Niki terus enten problem. Lho. Probleme apa? Kula nang kayangan. Iya, iki dipateni Ndara Werkudara. Iya, lah sing gara-gara sapa? Oh iya ya. Ha iya. Ah gara-gara ora ana Petrus ora ana sing kedep tasma aku nyawang dung-tang. Sapa ya Petrus? Ah monggo sing kira-kira wangun dadi Petrus iki sapa? Menengo wae. Ganggu wong turu cah kucluk ngopo? Iki ngene ya cah edan. Lho, ora kurang ajar to. Aku ki lagi turu kok lemahe tok gedruk ping 3. Tenagamu arep tak gunake. Gunake apa? Kowe dadi Petruk ya? Wah, edan kowe. Moh. Kudu gelem. Mergane Petruk ana perkara. Ewang ana. Oh. Terus kowe dadi Petruk engko gara-gara karo Gareng karo Bagong. Waduh. Bahane dagelan aku ora duwe. Wis to kowe anggere muni ya ngono wae wis kepenak wis apik nek kon nembang rasa nembang men sing nembang men Gareng karo Bagong. Waduh. Nggih mboten napa-napa mesake kula. Aku ya napa to Petruk? Wah pokoke masalah rumit niki. Niki nek mboten rampung niki mlayune teng Polda kok niki kula. Ngopo? Ngrampunge masalah. Oh ya wis nek ngono aku manut hak terus le dandan. Ora san dadak dandan kowe tak cipta wae Kakang Antasena. Ya. Tak cipta sawise iki engko terus mlaku wae ngener ning Ora-Ramba. Saiki iso mbawa. Wis Kakang Antasena. Ambiyen jenenge Ora-Ora Ciyut saiki barengane wis lomba. Iya. Ya wis aku manut. Wis menengo tak cipta ya. Ya. Iki lek gawe Petruk ora adil iki. Dumeh kakangne terus diketi-keti, disurjani, jarike apik. Wah, jan wangun tenan kowe dadi Petruk. Lah iya. Iki aku terus takon ngopo bisa geni. Gara-gara. Oh iya. Wah, ketoke kok wagu iki. Iki nek ngene iki engko Gareng karo Bagong iso ngenten iki kula ajari ngenten iki Mang Mengo. Songgel duel telepitik menol-menol ngoten niku. Sebutane Petruk ning wonten niku. Ngene ya Kang Gareng.
awak dhewe tinimbalan ana ing dusun Tangkilan iki ingkang wigati sepisan merti dusun matur nuwun karo panjenengan Bapak Ganevo minangka dadi kepala desa. Kokean nukarane. Aku iso lali. Coba guyune Petruk ngono. Nah, Petruk nek guyu ngono tok. Wah, wis ora apik ketoke, wis ben rapi ya ora apa-apa. Sing baku ana sing gara-gara. Nggih, pun. Kula tak munggah teng kayangan iki Petruk kedadian iki ben campur karo Gareng karo Bagong. Petruk kowe nang kene wae. Inggih, kula ngestaken dawuh. Nek arep dipateni, nek sing teka Kurawa antemono, nek sing rawuh Ndara Werkudara kuwi ndaraku aja wani-wani pisan. Manut diajar dikapake, pokoke dapukmu mati. Oh inggih, ngestaken dawuh. Aja kaget aku sing tekan kene ya Petruk. Nuwun sewu Penemban Durna menika. Iya, aku Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah nggih Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun inggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Werkudara, ya Petruk. Sembah kula nggih Den, ya tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih. Kok aneh Ndara Werkudara kok rawuh karo Begawan Durna. Lho, aneh piye? Werkudara ki sapa? Werkudara ki muridku, Werkudara ki siswaku, Werkudara ki anakku lanang. Dadi nek Werkudara tekan ngene karo aku ki sing jenengane nggo napa coba aku tak takon karo kowe. Mboten kula niku ming ngonekke aneh kok sampean le nelotok suarane kok. Nelotok padake telek. Iki pendhita nyuwara padake sak penake dhewe. Ha sampean urung-urung kok cetot sak penake dhewe niku janjane enten napa sing sareh. Ngene, Petruk? Nggih. Kowe aja kaget ya, mboten. Kula dijebluki mercone ora kaget kok mung swara sampeyan kaget. Ngene kowe tak kandhani ya Petruk, nggih. Iki Negara Ngastina ke taman pegebluk. Wih. Akeh para kawula yang esuk mati, sore urip. Anu apa? Esuk mati, sore ketiwasan. Esuk lara, sore mati maksudku ngono kuwi lho. Sore lara, esuk ketiwasan. Oh, ngono kuwi. Lah, aku maneka kersane Gusti Kang Karya jagat semedi maladining tapa brata. Entuk sasmitaning sing gawe jagat para Jawata nyasmitani karo aku Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati, jati temamulya yen ta tinumbalan menungsa sing awake sarwa dawa. Ngono? Irunge dawa, tangane dawa, sikile dawa, udele dawa. Ngono. Monggo ora ana sajagat Ratnamudita iki sing awake sarwa dawa kejaba amung kewo. Kowe. Lah terus sambung rapate kali Ndara Werkudara. Werkudara ki tekan Negara Ngastina kuwi kepengin njaluk Negara Ngastina. Werkudara tak nehi patembaya. Werkudara, nek kowe iso mboyong Petruk dadi tumbalane Negara Ngastina, Ngastina tak kekke sak sigar semangka tanpa biji. Ya? Ya? Ngerti tak kowe maksudku tekan kene? Nggih. Dadi Ndara Werkudara niku tekan mriki ming ajeng nyekel kula.
arep tak cekel kowe. Kowe aja mencolot, arep tak cekel. Padake kodhok wae arep dicekel kok mencolot. Nek sing nyekel Kurawa, kula bangga. Nek sing nyekel Ndara Werkudara, gandeng Ndara Werkudara niku sesembahan kula, Ndara Werkudara menika bendara kula. Mula kula mboten ajeng selak, kula mboten ajeng duwa. Dosa napa ta Petruk niku ming Panakawan nek nganti kula menika wani karo Ndara kula Ndara Werkudara? Wah, dosa tanpa pangapura. Ing atase kula menika ming Panakawan kok wani karo bendara menika, Petruk menika wong nista, nistaning menungsa sing ora iso nglungguhi karo jejere, ora iso nglungguhi karo kewajibane minangka Panakawan. Mula nek sing nyekel tangane Petruk niku Ndara Werkudara, kula purun nggih, tangan kula tak aturaken tangan kula kekalih. Aja kok dipateni, diremuk dadi bleduk Petruk ora bakal selak. Ning nek sing bondo Petruk niku Kurawa utawa tanganing Begawan Durna utawa tanganing Patih Sengkuni, sing jeneng tangane Pendhita Sukalima tiba teng tangane Petruk salaman kemawon kula resiki ping 7 kaya didilat kirik. Atos swaramu. Niku tenan. Ning nek sing bondo kula Ndara Werkudara, kula ikhlas lahir batin. Dadi kowe ikhlas karo patimu, mboten ikhlas bab napa? Werkudara? Piye? Petruk cekel. Dibonto tangane krincong sikile lep. Digawa ning negara Ngastina. Wah, Petruk. Sing gedhe pangapuramu. Mboten apa-apa, Den. Sedaya wis diantepi kok. Nek sampeyan butuh negara Ngastina separo, niku kudu ditumbali nyawane Petruk. Kula ora apa-apa. Tenan. Kula seneng kok, Den. Pandhawa iso ngukup Ngastina tanpa perang niku kula seneng. Arep Petruk wis ora iso ngrasake seneng. Arep Petruk wis tekan ning pati, ning nyawa kula niku teng swarga seneng. Sumpah demi Allah nih nanti. Mboten sah panjenengan terus krembak-krembi kaya ngoten mong cekel Petruk. Aku jaluk ngapura Petruk. Sepira luputku sing gedhe pangapuramu. Werkudara, kowe kuwi satriya. Petruk mung kari nyekel tangane terus digawa ning Ngastina kok dadak. Ayo gecek. Gecek digawa. Wah, Durna kowe ora ngrasake sambung rapete atiku karo Petruk. Wah, Petruk sing gedhe pangapuramu. Aku tau tate dikudang karo Petruk, aku tau tate dilelo-lelo. Aku dek cilik dolan endi wae ditutke karo Petruk. Niku mboten jati penggalih. Niku wis labuhan kula, Ndara. Jenengan nek ketika kaya ngono atiku dadi kelara-lara. Werkudara. Kowe iki iso cekak-cekak apa ora? Iki adegane kok sedih banget to iki. Petruk yo dadak nangis, Werkudara dadak nangis, marai aku melu mewek. Werkudara gecek-geceket. Petruk, aku njaluk ngapura.
saya dalu aras abyor sorot lintang kangku madhap tete sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karenggiwan putyanira sang dijawara brengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang iler tandure Siraping sang pangaraka kemantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita. Hamung sang Hyang Pratangga pating jemdul saking Brang Wetan. Kaningame gosarta gunung-gunung parandine bisa mrebawani jagat raya dupi tata sing kamandyan. Nana wau kawuh sawancine wis ngancik gara-gara. Sukra mangkara tumpak menda tete kalapa sumawar cita hanggara rakata putra Maesarespati mintono eka dwi tricatur panca satsapta astana wadasa om
Apa to tandane ingkang gara-gara? Nalika semanten mungkin ada ngurmati wijing Repatwana kawan kula Semar Garing Petrusa mau ora Bagong. Inging samujegan madyaning ora rombo. Wijing Sang Repatwana kawan medal tlatah ngayuja karta. Mirem-mirem kembang popong karate bang
Oh, matur. Matur sembah nuwun. Jam 2:05 Petruk jedul. Acara merti dusun tangkilan. Acara penutup pergelaran wayang wong. Wayang kulit. Sewengi natas matur sembah nuwun dhateng Bapak Lurah Bapak Ganevo. Mongko Ganevo ki mbiyen kreweng duncali bal. Saiki dadi jeneng lurah. Wala werna-werna. Ugi matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sumadi MM Magister Manager ingkang minangka dadi ketua umum inggih nderek uyung-uyung nganyeng kuyung. Mugi-mugi merti dusun 2017 wontening tangkilan Sidoarum. Para warga tangkilan tansah pinayungan ing katentreman lan karukunan. Saha kabagyan nampi barokah ing Gusti ngakarya jagat manggiya kasantosaning lair lan batos. Menika ingkang saged kula aturaken dhateng sangyaning para lenggah. Dasare kanca-kanca ya wah, kentekan kata-kataku. Ya ora tau-taune metruk kon metruk. Kanca-kanca ya apik, ya becik, ya kompak, sinden-sinden ya. Kabeh ya isih do melek. Welah, tak nembang. Bisa ora ya? Neng nong mula suarane yo apik. Kedep tesma aku nyawang selendang biru. Sing marai efek ndelok banci teng pencalit jan ngremenake lan ngregengake. Matur sembah nuwun kula suwun suwantenipun Bu Prastiwi. Monggo Bu Prastiwi kula aturi nyuwanten medal wingking monggo. Oh janji selendang biru selendang biru
dipun dawaken srepeg lajeng mlebet Panembrama. Mong ngenaki ati dasare piyayine ya lencir kuning, cendhek ya ora kecendheken, dhuwur ya ora kedhuwuren. Kowe nek arep ngundhakke pendapatmu Pras, aku wani mbayar sewengi karo tengah yuta ning gulumu kek ana kala menjing. Terus kowe jingklak-jingklak kaya sing sore mau. Mesti gawe heboh jan wis. batin setiamu Kanca-kanca monggo ca dados monggo Bu Pras tetepno tetepono rasa ditetepke wis netep dhewe. Ayo Pras. pun boten tahu. Wela mimin teko meneh. Apa? Tetepono janjimu selendang biru. Oh. Slamet ta, Tru? Pangestune Kang Gareng nering sambi kala Kang. Bagong slamet to, Gong. Pangestumu apik, Tru? Wah, kowe ngapa kloloden apa kowe? Biasane omonge cantas des ngono kok tarung ae saka kono kaya wong arep mecati. Ya wis ngene iki, Gong. Nasibe dhewe-dhewe. Mbuh kenapa kok dadi suaraku kaya ngene iki aku dadi ra iso kepiye-piye. Mbok dipresake. Ngono nek gulune radang apa kepiye? Piye nek ngomong penak ora? Ya penak wae, Reng. Nek nggo mangan kolu to? Ya kolu. Oh, kuwi penyakit kere kok ngono kok. Penyakit kere ngono kok penyakit kere ora. Petruk iki sedulur awake dhewe nek kenapa to kenapa. Petruk kok suarane beda kaya ngene ya ade perlu tanda tanya to. Ha piye tak terke apa piye ya ning dokter ya? Rasah kagaring aku sehat wal kapiat. Aku ora kena apa-apa. Ya syukur nek ora ngono suaramu kok kaya glondor-glondor ngono to. Kaya ora kaya biasane ngono lho. Biasa kok Kang Gareng. Ah iya. Petruk ki nek guyu ora arang-arang ngono kuwi. Ngono kuwi. Ora kok ngono ora. Ngono. Angel iki Kang Gareng. Ha piye kalau mbesenge ditapuk apa piye? Men rada cetha suarane. Wis ora sawerna-werna Kang Gareng. Iki sowan ning dusun Tangkilan, aku wis ngerti wis maca mau undangan-undangan. Ngatur nuwun karo Bapak Ketua Panitia Pak Sumadi. Wah, hebat iki. Ya Rang ya. Heeh. Leng anake sesasi muput pasar malam tontonan ketoprak jadilan angguk werna-werna kabeh padha pengajian lan sak piturute doa bersama. Heeh. Apik tenan iki. Melu bombong ya, Truk? Melu. Nek ra melu kancaku sapa? Lah iya. Ya melu seneng lho, Truk. Ya kejaba saka kuwi ade melu ndedonga ya, Truk. Kang aku wis ndonga ket mau Kang Gareng. Muga-muga dusun kene pinaring ana tentrem, ayem, rukun, wargane sehat-sehat kabeh, ora ana apa-apa kabeh urip rukun kebak mat sinamatan daya dinayan. Iya, Kang Gareng bener Kang Gareng. Wah, kowe nek nyuwara ngono kuwi iso entek-entekke wektu ya, Truk. Aku nyuwara tes ngono kuwi mung 2 menit wis rampung misi dan visinya kowe ngono kuwi kesuwen.
Lah ra iso cepet Kang Gareng. Aku senenge alon-alon. Tak tanjakke nek omong men cetha. Ah iya, ya Karang Petruk kaya. Kang Gareng. Ya kabeh kuwi ndek ciri khas dhewe-dhewe ya Kang Gareng. Lan iya to Kang Bagong. Dek. Aja kleru. Aku ki adimu. Oh iya nding lali lah. Ketonto karo Kang Gareng kok Kang. Alah, Kang meneh ora dek to. Ya njaluk ngapura. Ya wis ora dadi ngapa. Ayo tetembangan sing kepenak, Truk. Pamundutan urung iso diaturake sore mau, saiki diaturake sing saiki. Iya, diaturake saiki ya ora apa-apa Kang Gareng. Heeh, kesuwen Truk, kesuwen nek ngomongke kesuwen. Aku selabunek nek ngono. Wah, iya diaturake kepenak. Wah, ling ngenteni iki ora sronta. Ya sing sabar Kang Gareng. Sing ikhlas, sing sabar, sing jenengku. Sing jeneng wong ki nek ora sabar ndak ora apik, engko nek kowe kesusu-susu gampang darah tinggi. Kowe iki ora kowe jane Kang Supan demit ngendi kowe iki? Heh? Kowe omonganmu kok beda Kang Supan demit ngendi mbok sing sabar tok sing sadar ta, Truk? Nek lara tak prisake wetenge ra penak apa piye? Penak wetenge. Penak Kang Gareng wetengku sing ora penak ngisor weteng Kang. Maksude? Wudel. Lah wudelmu bodong kok. Ayo isis. Oh Kang Gareng wis ben ngene iki ra apa-apa Kang Gareng. Dundangke mantri po. Heh, mandi sonrek. Piye? Ora Mas Bagong. Wis ngene iki wae. Ora apa-apa ora usah kuwatir, cahyaku ora isih mencorong tok, aku ora masuk angin, aku ora duwe lara apa-apa. Ya wis mbok menawa lagi diparingi swara sing kaya ngene, rasa ndere pikiran sing warna-warna ya Kang. Kok ilat mukaku engko gak stroke kowe? Ora. Mengmuni warna-warna kok ora iso kok warna. Ngono ngerti-ngerti terus pekungkung terus gletak piye? Diantisipasi wit saiki, yo. Moh. Engko insert. Lihat omong apa kowe? Heh? Dia lho sing dicoblos tangane infus. Insert. Cah ora dong ora. Ya wis nek ora apa-apa ning ra apa tenan ta, Truk? Ora apa-apa, aku sehat-sehat wae. Aku mambure mason. Aku nglingguhi remason. Waduh ateneh. Mining-mining Panas Kang Gareng. Ning wis ora apa-apa iki wis tak garke sithik. Men kanginan. bingit kok digarke. Yo, tinggal nembang kok mbokno suarane Petruk Pule. Ya. Nembang apa, Gang? Manut. Pamundutan pirang-pirang. Wah, ki Pak Lurah Sidomaya ki maringi aku dibuntel kado kaya royange. Ha iya. Pak Sontor ki ya ora apa-apa kok ya. Apa ya isine? Tak ucluk-ucluk nek roti mah ambyar ora. Mosok roti. Heeh. Ya sapa ngerti duse ketoke do snack iki. Heeh. Dibuntel apik-apik aku gek ming lemper. Iso lho iki. Ha iya. Karang Pak Hari Sontor ki sok piyai sok sembrono e. Heeh. Nembang ya, Truk? Iya, nembang tak enteni sak tutukmu Kang Gareng. Ya ki engko ya nembang. Wis ora. Aku wis ora iso nembang, suaraku wis kaya ngene iki wis ora iso ngenut larasan Kang Gareng. Ya ora ketang apa-apa dawuh karo Ibu Waranggana rujak jeruk apa-apa. Wis ora ngrujak lutis wis ora doyan aku. Wah, lah ya wis nek aku wae nek pancen kaya ngono. Ana sing nyuwun Kutut manggung mau wit ning mburi ya durung munggah mau wis dipeseni, Gong. Oh, daturke. Sing kepenak pelok barang, sing gumyak. Kutut manggung Kang Gareng. Heeh, Truk. Walah jan penak tenan. Kutut manggung dasare pilok barang. Ah iya. Sing nembang sapa Kang Gareng? Pesinden ya kuwi Mbak Ayu Purwalestari. Lah nek iki jan wis cocok tenan. Dasare sing nginden Ayu, sing nabuhi kanca-kanca saka paguyuban nyangga dosa. Ngawur. Warga laras kok nyangga dosa ora. Warga laras kuwi kok ora apal kanca-kanca ta, Truk? Apal Kang Gareng aja nesu to. Warga laras. Warga laras.
Saka Bantul. Sleman po Bantul. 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 Pimpinane Solikin. Solikin. Wah, gleleng nek diarani pimpinan ngono sesuk mesti nunggang mobil ning ngarep dhewe. Ha iya. Tangane ditumpangke ning nggon cendhela kae. Ha iya, biasane ming nunggang pickup. Tunggangke motor apik iki malah mbungai. Kancane rung do munggah wis njaluk kunci arep munggah ndak selak ngarep ki dienggo wong. Ana arep gleleng meneh ki nang ngarep mobil. Nang bemper. Kuwi didentukke wit. Mesake ra kowe iki sia-sia ora. Mangga Bu Ayu Purwalestari. Neno ya la bapak perkutute njaluk ngombe nanone nenanone no nenone. Wah, gene malah gemlonggong suarane. Patang dim kok, Kang. Dadi gemlontor. Ya, coba kayak apa? Ayam tantra ngilingake utut manggung anggunge anenya damang kanduntuk tansah maklum kisah mantuk utut manggung sumine barate anayan utut manggung wah jan swara sinden wis ngene iki wis swara dadi penak ya Truk. Ya ora pati ya. Waduh. Mesa dipaido ya Petro. Ya sing baku dirampungke sik. Iki lagu Kutut Manggung pelo barang mengko gek tak biji reng. Ah iya, heeh. Ya mangga. Umben bola-bali ra tau entuk yoker. Ha iya. Iki ki umben tembang kok padake. Oh, tak kira nek remi iki. Bagong aja ngawur, Bagong. Muduar kowe seneni Petruk kowe. Wah, piyai-piyai sing padha SMS lumantar WhatsApp. Wah, isih pirang-pirang nyuwun lagu nganti ora iso tak waca mbaka siji gong. Ayo saking sumebare satu media TV. Ha iya, wah jan. Iki disetreamin pon Kang Garing. Apa? Disetreamin. Disetreamin men ra ucul apa? Streaming.
Wah, kowe iki kok suarane tambah gede. Uteke tambah bosok. Streaming. Wah, ora ngerti. Jebul sing bener ki semriwing. Wah. Wah, wis payah iki. Neng rek wae engko tak tapukane Petruk engko. Mari. Yo, mangga Mbak Ayu. Dua lolo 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 Kemonja tenan. Ya, heeh. La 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 la. Was. Woi. Bola bali nganggo mandek. Oe Kirange ya isih rampak. Mambu apa iki? Heeh. Kowe lah dibales wondo saja ya aku. Mula dala Bagong ki mbok sing sopan, Gong. Kok mak sentup. Do mambu? Hah? Ayo mambu to, Jo. Berhasil. Yes. Ngentuti wong kok yes ora. Garwa Garwa sigar karo dawa. Tang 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 tulung gendang det hae. Oh ah. Hae. Yeah. Ya. Awas. Bawani ragong, bawani tumlawong. Wah, kuat bareng Petruk suarane rusak terus sing bawani Bagong suarane ya apik. Apik, apikne ora nyuwara. Ah iya. Nek ya apik kok ya tak alem apik kok. Monggo.
Yo ketemu juragane Blumbang Sidoarum kae. Kowe mancing nyok ora bayar to. Gundulmu atos kuwi ora. Mangsane maskot e. Waduh. Gleleng ya aku, Pak. Citra. Citra. Jan suarane apik tenan ya Kang Garing. Apik wis rasa omong. Ya ora ngono Kang Garing, aku rak ya rombongan to. Ha iya ning ngomong ki kegeden rusak suarane nek omong ki njelei. Ya aja ngono. Ya nek wis ra entuk omong ya tak mulih rasa nganggo Petro. Ya aja engko senani Bapak Semar nek nganggo Petro ning kowe rasa omong ngrasake wae, kupinge dijereng. Men garing. Atos kira. Kira cengelmu kuwi ora. Nek kakangne kok kira sapenake dhewe. Lah suaramu ra penak kok. Ayo kowe iki nang apa, Tru? Ora kena apa-apa. Radang tenggorokan. Suntik. Men mari ngombe obat. Obat biasa ora mari, obat nyamuk ora mudhar. Heeh. Apik lho kuwi. Nek ora obat nyamuk ya obat iwak. Ora saya semplok lambemu. Ayo wis, yuk, aja ndak selak diselani Petruk. Jan ketuyung-tuyung uripku. Apa Neno. Rina wangit datan nendra Terus? Duh lae wong bagus. Terus? Risantelo madu sale manuk podang unine angko-angkoan unine angko-angko wah dipelok barang ki ya penak risantelo Unene angko-angkoan unene angko-angko ya nana tibake kuwi Duh lae wong bagus. ya Raning wijaya
Ya. Coba saiki sing Mbak Ika maca iki. Sarung jagung apoteka pacut tresna. Ya. Wah, langsung nyaut. Nadyan munggah gunung ora wegah watone manesa sumanding mung tansah eling sarung jagung rasane kabutan tresno yen tan weruh satinane setahun sarung jagung ya ya ling ale Yo. Lo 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 le lo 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 le. Nadyan munggah gunung ora wegah watone tansah Wis, aku wis kutut manggung karo sarung jagung. Jatahe nek bar gareng ki biasane nek cara gara-gara ki sing nembang Petruk. Yo, kowe Truk, pamundhutane Pak Ganevo mau. Pak Ganevo nyuwun apa, Gong? Mau camping gunung, jambu alas karo rujak jeruk. Oh iya, tak golek gula Jawa sik. Nggo ngopo? Keprokke bathokmu ki, Pak? Ya aja nesu to, rujak jeruk. Tembang. Neno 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 neno. Ngono kae, wis milya sinden. Marem-marem mengatiku nek rujak jeruk ki nek rak sing bawa bungkek ora apik. Sinden. Bungkek ki gambang. Wah, tak pacol modar kowe. Cah kok. Oh iya, lah kowe ora omong nek sinden kok Kang Garing. Ah iya, sinden. Pilih sapa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Tatin. Tatin Lestari Handayani saka Gimbongan Kulon Progo. Waduh, komplit le omong. Bawa rujak jeruk. Heeh. Mengko dijogeti lho. Oh iya. Direyoke ya. Kampleng apa? Rujak jeruk kok direyoke ora. Rujak jeruk ya rujak jeruk ngau gamelan ngau kendang sing apik kok reyokan. Reyokan ki dangdut mau. Rujak jeruk ki rak yo dangdut. Kuwi rak sing nyanyi Roma Irama to rek udu. Wah, cah pecok ora. Yo, monggo. Mbak Tatin ya. Heeh, Kang Garing. Nah, rada cepet pisan saiki. Ngono nek suwe-suwe ngono kuwi apik. Yo, Mbak Tatin, yo.
Aku nek sinden ki nek ora golek sing awake lemu rasane kurang temonjo Kang Galing. Nah iya, suarane ya cilik, awake lemu. Wah, jan tetep terbayang-bayang suarane si April mau aku jan. Wong lanang kok suarane kaya ngono kae jian wis kaya arep nyemplung-nyemplung kotak rasane. Roja Cawes mugi rujak iki necer gregel slonjor iki ngene iki. Neng layah lambah-lambah April mau munggo ketemu Santosa mbuh dadi apa mo? Ha iya. Wis ilang kesadarane wisan. Rawit Ayo terus jogeti. Yo tak jogetane alon-alon yo Kang. Ya ora alon-alon joget ku alon-alon yo. Manut iramane. Oh yo. Nora suwe wong lewos teko Lah ngono kuwi. Pur, yo. Betul. Tanggung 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 tanggung.
Ya. Iki pucunge dipasrahke karo Mbak Orisa Menrata ya, Tru. Iya, Kang. Tru. Iya. Wis arep mudhar kok, Tru. Urung, Kang. Kok suarane wis saya alun. Iya, aku ngerti kok, Kang Garing. Sakake. Suwe-suwe kok memelas aku. Pateni wong aja kok. Karo Kakang nih kok kaya ngono. Ngelmu kok ngelmo. Ngelmu. Ah, kowe iki suaramu sok ngelmo ngono ya. Ngelmu. Ngelmu. Ah, artikulasine sing cetha. A I U E O. Ngelmu. Iku. Nek A ya mangap. Nek U ya mecucu, nek O ya melongo. Kone kanthi Laku. Lekas. Teges. sekas nyanto Sani. Setya Butya Pangangkase tur ya, Trok. Yo. Ya. Wah, ya apik ya rujak Truk ya Truk. Apik tenan. Lin joget ya iso marai gembrobyos tenan Kang Garing. Lah iya. Ayo saiki genti Bagong, gek urut-urutan, gek rampung, gek selesai, gek awak dhewe sowan ngersane Bapak Semar. Iya Kang Garing. Bagong gek madang. Nembang madang. Omong kok selap-selip ora wis suarane kaya ngono, omong selap-selip. Nembang apa Kang Garing? Bagong sing kepareng arep ngaturake Bagong. Ana sing nyuwun kembang rawe. Yo ya. Ah, ngono kuwi lho karepku. Oh ya, ngono kuwi iki kepenan. Oh iya. Wah, bali meneh pisan. Ora sengaja. Yo, dikurke wae nek kembang rawe. Kaya ngapa? Ya, dindangdutke. Heeh, mangga dados ya. Yeah. Hey. Witane saya suwe banjur ngomong
banjur ngomong gawe sarane ngati saya suwe banjur ngomong oh penak to iki mau jenenge apa Gong Modiar kowe wis iso bali meneh suarane Gong iki mau jenenge apa wah nek dilokke dadi terus bali meneh Petrus nek rasa dilokke malah terus sampe ngono kuwi wae ora sedinengke wae ora suwe-suwe bae dhewe ya Gang ya. Heeh sajae. Ya traya sowan kersane Bapak Ndara dirawuhi Ndara Janaka kae. Iya Kang Gareng ayo tatutke. Engko nek ana bapak rasa omong, kok ndak bapak malah kaget. Suaramu kaya ngono kuwi kok ndak bapak malah bingung. Wong bapak ki wis tuwa, rasa ngebak-baki pikirane wong tuwa. Iya Kang Gareng aku tak ora omong. Yo sowan yo. Iya Gong ayo tak tutke Gong. Heeh. Ayo nganggo gending apa? Sing penak wae rasa sing angel-angel. Ayo kowe wae Petruk ora iso nyuwara gek. Bawa apa? Yo, ana sing nyuwun seba nganggo liwung. Ha iya. Apa lho iki tenan asli tenan. Engko Ndara Janaka kon disco. Ayo ora ana alampi wis jam 3 kok. Wis jam 3 kok werna-werna. Janeng yaning talaga kadi langit mambang pantepasulan upamaneka lintang kaya kusumayana sumawur Oh